tembung mari aku nyerei siang saya sumati kong ayu wis bersatu ngene iki lho kangen-kangenan wis kangen urung karo Mbah Imin lho kowe jare kagek ngarep-arep Mbak Tati kangen karo Mbak Tati. Selamat datang di Yogyakarta. Terima kasih sapaannya, semoga tidak hanya di bibir saja tapi tulus sampai ke hatimu. Ya saya memang tulus. Bojone. Bojone. Ya. Butulus. Butulus ya. Wah biasanya muni bulus ya. Aku wis hafal kok. Wis hafal ya. Mbak Tatin kok wani ngedeki aku dikandani ngono ki ra semelang kamu drop. Enggak. Kenapa harus enggak drop? semelang kamu mentalnya down gitu enggak ya? Enggak lah, aku kan wanita beneran ya. Wanita tulen. Kirain palsu ya. Kirain drop melihat pesona aura positif pada diriku, kamu drop. Tidak lah. Lek Min itu mentalnya jos. Jos. Soalnya mentalnya di belakang, jadi jos. Mental kok di belakang ini mental Belakang ini maksudnya. Ke belakang. Masa keterbelakangan mental. Aku pikir. Ya Mbak, iki ana pamundutan. Apa itu? Iki fragmen cilik-cilikan. Amin. Kita akan mengenalkan sebuah dongeng untuk anak-anak SMK. Karena saiki wis jarang ya dongeng kuwi kita alami dari generasi mungkin dari Kak Mimin tuh tahun berapa, kelahiran berapa? Maksudnya piye to? Kowe kita akan goleki bawang Simbo. merah. Pratane bawang putih. Kalau menungsane teko. Mbak Yu Mbak jane pun rampung ket wau. Mbak jane pun rampung ket wau. Terus kok lagi saiki Dumadakane nyampun dukorine. Mampir ider ning ndi kowe? Kok ngaider Mbak Yu. Ampun dukorin Mbak Yu aja ngono kuwi to. Ya ngomong aja sih wis kok ngendi ngono lho. Ketetok lho kowe bawang putih. Mikir ya. Puas aku. Lek kula mbah pun rampung, napa-napa rampung. Ning kasunyatan wonten saperangan ingkang ical, Mbok. Sing ilang sing gonane sapa? Belelana. Kok dadi ana sing ngilangi maksudnya ki? Sing ilang apa? Iki kan ilang. Maksudnya ki nang kali lah. Lah goleki piye? Wonten popok kalian bro ingkang ical sing Mbok. Kae to ilang ki mbok kepiyake? Ning goleki piye? Ngantos dangu kula matur dereng kepanggih. Lemu nyambut gawe ki jane kepiye to bawang putih? Wis tak kandhani teplok. Lah Mbak Yu bawang merah ki lho. Paribasan kalian ngomale nandangi aku resik omah aku masa aku. Kok nganti ana saperangan sing klaru sing lali kudune jenengan ya iso. Lah kowe protes. Kowe ora betah. Minggat to. Kok sik to? Kowe kok dadi ngilang-ilangke iki kowe sago ngijoli parane aku lek tuku ya nganggo duit lho. Menawi kula ngijoli mboten saged ning kula badhe budidaya amrih menika popok kan bro menika saged kepentemu wonten lho Mbok. Wani kowe karo si mbok wani kowe. Goleki nang endi? Kowe ki arep goleki nang endi nih? Karo wong tuwa kok Rumah saku kok. Karo wong tuwa kok kaya ngono. aku dong ngereng ngono kawani luwih tuwa iki. Dramai bebas. Harus menjiwai. Bebas. Mana ora gelem goleki ku. Kowe kok dadi ngono kuwi piye? Dake. Kan njaluk bela apa kowe? Ngerti ya biyen tak pites kowe nek ngono kuwi. Kula mboten badhe mados bela, nanging kula badhe budidaya kasembadane kula kupati popok kalian bero. Kula nyuwun pamit badhe goleki popok lan bero sing Mbok Bayu. Loh, gimana nyamu lho mbak, kaya mengkono. Kaya Yo kowe bareng kuwi lho. aku dadi kena.